Kula masih perlu nerangaken sekedhik riwayatipun ing dusun Koripan saksamunipun kaasta panjenenganipun Bapak Kyai almarhum Kyai Abden yang kula menika estunipun anak ndarep ingkang aturaken anak ndarep menika wau awal-awal pondok Koripan menika kula manggen wonten ing ngriki nderekaken Kyai Dimnya Sintaruan Kyai Idris Karanganyar Kyai Jamal Peneng menika pemimpin kula pados dayem Masa ingin kewau Haji Mujahid Wakau dikata ingkang ingin kewau Pulau derek nangkau pulau ingkang saniki namun ingkang langkung sangat paham inginnya panjenenganipun Kyai Jamal Peneng yang luwih ingkang saasing mimpin pados kurban mon ing Cilen Wangan menika pramila kali gedhe kula paham aturaken sedaya alam sedaya perkawis menika sampun tentu wonten awal lan akhir ingkang antawisipun awal lan akhir kula lair nalika bayi dumugi binjing ing sampun pejah menika awal kaliyan akhir